Emansipasi wanita. Napa niku? Emansipasi wanita. Persamaan derajat. Persamaan gender. Persamaan gender. Kowe ngerti apa ora? Apa? Gender. Gender iki lho. Aku pengen ngomong. Kok kowe suwi-suwi karo persamaan derajat. Kok kowe suwi-suwi karo rusi kuwi?
Kowe rumangsa dhuwur derajatmu ya kowe. Sinten sing rumangsa dhuwur? Lah nyapa kowe suwe ayang, he? Kowe ra nek wong wedok, bosok le kowe lahir kon ndi? Lah nggih. Kowe lahir nang alam dewa wis saka gua gandane ibumu.